Sik yo Pak, tunggu dhisik susuke yo Pak yo. Matur suwun yo Pak yo. Mampir maneh yo Pak. Ki ana mas-mas Squad Game saka Korea. Yo tukune tekan ning warungku iki. Bes, susuke cuma 3. Ya wis rak apa-apa matur suwun yo Mas yo. Waduh, mborong Mbak. Bodo-bodo iki mborong iki. Sabar sik yo iki nek nyusuki alon-alon iki soalnya rada loading iki. Weh, ayo Mas, ojo teleponan sik Mas, maju sik Mas, maju sik tak doli sik gini. Entek akeh yo Mas yo. 20.09 iki. Matur suwun yo Mas yo. Mampir maneh yo. Ayo Mbak maju Mbak, ojo ngobrol wae karo Pak Tukang Mbak. Tak doli dhisik sampean kene Mbak. Laris manis iki wisane iki yo Bes yo. Buka dasar barbodo langsung entek iki. Pak Tukang teko meneh iki tuku buah loro toke. Bolak-balik wae iki Pak Tukang iki. Saiki bar iki Mbak Tobrut. Waduh tukune kok ya cuma apel siji tok ya to Mbak. Gayane wis mentereng kaya ngono padahal Mbak. Ayo Mas, maju Mas, ojo teleponan sik Mas. Tak doli. Wah, sehat tenan iki Mas-mase. Tuku buah tok iki. Waduh. Bu Polwan karo Pak Polisi iki wis mampir rene terus iki. Wayah kerja. Bu, sik Bu, maju sik. Sibuk temen iki ngantekke telepon wae iki. Kene tak doli dhisik ya. Matur suwun Bu, iki opo iki kok tanda tanya ngamuk-ngamuk iki po piye iki, Pak? Nek ora ana berarti urung ana yo, Pak yo. Soale iki tokone yo entes buka barbodo. Iki pabrike yo isih do prei iki urung do produksi meneh iki sak anane dhisik yo Pak yo. Nek ora ana yo wis golek ning toko liya. Sekirane toko liya ana yo Pak yo. Sik kita ngaki rego dhisik men entuk untung mengko. Waduh. Urung dikai rego wis do njupuk iki laris manis tenan iki wis. Apa wis sing tak dol iso laris kabeh iki sik tak mbuak sampah sik lek tak ngedoli. Wis laris tenan iki. Sik tak doli ono. Mbak Semir teko meneh ki. Monggo Mbak. Ki susuke Mbak matur suwun yo Mbak yo. Wah Pak Tukang teko meneh. Langganan tenan iki yo Pak yo ning kene yo Pak. Matur suwun yo Pak yo. Monggo Mbak. Dagangane entek tinggal kuwi tok ora apa-apa yo Mbak yo tetep diborong yo Mbak yo. Wih.